Soy
padha dingklekno karenamu tungklungno jagamu ya prajurit. Dina iki awake dhewe bakal lelipur marang warga masyarakat RT 19 kang mapan ana Brunei ya rit prajurit. Aja pegate kaprayit man. Derekno lakuku. Aja mung padha mesem gumuyu, aja mung padha mlorok matamu ning nuran didelok. Prajurit, kula ora sah dadak kesuwen. Moro kake, ayo dereno Ratu Gusti Mikicit. Yo. Bayuh. Ya. Lep. Loh. Jos. Lep. Hey. Os. Os. Hey. Hey. Ja. Hey. Dos. Wow. Hoi. Oh. Besek. Woi. Yo. Piye? Kowe mau njaluk apa? Jere kon ngendangi. Aku ki ditinggal kacaku ngepang mangi lho. Terus? Awakmu buta ae jere. Heeh. Gak iso buta kon buta baji. Ah kuwi tanggung jawabmu. Sing ngomong sapa? Sampean. Benderem maca. Sik, iki lakone apa? Buta. Aku lho jenglot. Kowe lho jenglot. Awake cilik rambutnya dawa.
Kowe tambah tua tambah cilik ngono iku. Sing cilik dhisikan manuke aja delok. Guyu ra nek duite. Bocah iki lek njaluk saweran aja dikeki, ra tau mbagi kancane, rasa. Ya bener kuwi bener. Tak dum mari ngene tak dum. Tak dum. Yo, ayo sawerannya dulu ya. Ya di mana-mana tuh joget dulu baru saweran. Nah, itu baru betul. Aku suka dengan Mas Yogi loh. Alah. Coba dibuka kumis. Lah, puluhe buka. Ya api mana di? Api mana? Puluhe buka. Jangan. Oh, jangan. Matahari ada 2. Coba kulunya buka, kulu. Nggak bisa. 2000. Penglaris. Jauhnya. Masa aku naik bis ini? Oh iya, aduh. Jangan takut udah makan orang. Lempar aja sawerannya. Lempar. Kok nggak kamu turun? Ya. Mana? Buh. Mata ini kancane. Ayo. Aku Wes barong, sumuk. wes barong. Wes burung. 6.000. Kuwi duit lho, Le. Ya, ayo mana? Ndang, Iki Mbak Kolik. ndang diopeni kono. Kayak Jadi gini, burine Bang. kayak masih kayak. Buh. Burine mami kayak nak 20 tangan sing munggah mundur ka lho, ndang diparani. Ndang. Mas Ipung. Mbak Kolik lo nyawer aku 100.000 lho. Benjaran dhewe. Gak usah dikendangi, Bung. Iya benjaran dhewe. Gak usah dikendangi, gak usah dikenongi, gak usah digongi. Ben ae. Iya. Ben. Tanda tak kanan. Nah, wes, tinggal Bali wae, Nah, wes, ngono bener wes. Benjaran dhewe. Mas, jangan ditinggal pulang, Mas. Aku sama siapa? Salahmu sendiri. Udah di sana. Wes, gak usah ngadek kabeh panjake. Butone sawer 100. Yes, gak usah. Sabar. Anu, Mas. Itu kan pajaknya mau balik. Aku gak usah ngedang jaran aja wis. Disawer bahuli 100.000. Kene sing kesel kan lah 200. Makanya dari pengendang gak usah joget. Aku ngendang. Saya ngegong males. Mbak Kolik. Gentan lagi penyanyi. Gemoy karo bontot awake dhewe rasa nyanyi, rasa senggar, rasa ben dikendangi dhewe, ben dibengoki karo tukang kendang karo tukang joget. Ya, ora rasa nyanyi dhewe. Oh, Mbak Kolik. tak sideni, Mbah. Tak bengoki, Mbah. Aja kuwatir. 100.000. Siap bengoki. Mbak Kolik. Apa nih, Mbak Kolik. Mbak Mimi. Mbak Mimi. Janjinya mana? Saya ngagong ra dikai, malas aku. Mulyo. Ambil bajunya. Bajunya ambil. Ayo. Ben dikongi dhewe. Sik to. Iki jane jaranan apa badan sosial lho jane iki. Lah kok do ngemis ki piye to jane iki? Ya joget. Awak wis bayaran kan joget. Dibur sik bae. Ayo ket sik, dibur bae sik. Dalan wae. Piye? Aku golek kanca oleh ora? Ora jo. Kowe golek kanca sapa? Alah kowe golek kanca Mas Amin wis. Madeg sik.
Sik Jol. Ini kan seniorku akeh. Yogi karo Mas Amin bagaimana? Setuju apa ndak? Ayo ngajak kene. Wes yo. Aku tak kali. Nanti aku kasih peti. 10.000. Ansol ya. Ansol ya. Enggak, ya kan? Nah, nanti ayo malah ngobrol. Jadi enggak. Gimana? Enggak mau ngomong. Memang Mas Amin ini gak jelas. Asli mah. Wes. Ya wes. Ya wes toh. Kan memang Allahu Akbar, Allahu Akbar. apa nah? Ayo. Jos lo. Hey, ois, cua, hey, hey, cua, das, hey, masuk. Jos. Beh Andi saiki menang akeh. Ngepang menang akeh, Buto yang menang akeh. Mi, Mami jangan lupa tukang gong, Mi. Kok maksoi piye to Jan butone iki mbuh tenan. Ayo Le.
Kak. Si. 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 Ah. Hey. Ho ho. Ho ho. Ho ho. Ah ho. Hey. Ho ho. Ho ho. Hey. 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 Langit bumi
Ketika kalau ojek tumbang, ya. Ketika kalau ojek tumbang, oh. Salaman iki kepiye? Ora sujud perang iki kepiye? Pas.
Ayo